Nalikaku mrene nggawa jejibahan, aku wis prasetya dadi pangampinging Duta Agung. Wow, lah ilang tenan nyawamu kowe Setyaki. Suci, perang kang minangka panraju lan panimbang bobote ala lan becik ana ing jagat. Inggih Eyang kula mangertos. Nanging bentenipun menapa kula lan kadang kula Gatutkaca Eyang. Nanging jroning perang Baratayuda iki, kowe Antareja ora duweni perkara ngger putuku. Kepareng kula namung badhe nyuwun pangestu Eyang. Ora minggat tak kokop getihmu kowe Antareja. Tak kukuti kabeh wadya balamu. Para Kurawa nebar jala. Kurawa badhe ngrenah pejah Paduka Kaka Prabu. Kurawa aja nganti kesuwen. Nyicil Bratayuda, ayo dikroyok Ratu Dwarawati.